nalika semana ana tejo hangang wong manter sak inggil dalemipun pemberian kula bapa Sunarto lah menika Mas lah menika mustikaning pawuh bahan kusumaning ayu diahayu Rana Rukmadu Asuti Wanudya sulisting manotor kanenggung busana mila datan mokal yen tomlok ing wadana sing wiraga hangungkuli marang indahing benaris Prabu apa to candrane dasar syarat jalan ambang ligere sekmat semenghamak ngebang bakung Ata-kata Widinata hati-hati sun Muhammad Jasman jelasaken ku pinatut pilingane hanapak palu kana sedeng han jamber kuping para mencendani imbon nanggal sepisan sinambungan bayu kaya penulas mojo perak rintik-rintik teman tes umang hanyengal putung jonggo ngangklung gadung dari jinaha mojo Tanjung dengan awan kemit pamit dengan handaran semas garis lu kemana ngejan lenggah moyo-moyo tunggak bantul lilu jinongko bebasan kurang condol mano hayuni sang Dewi Retno nalika semono kalenggah kempiring sak madyaning dampar kecono bali makut jamur batale wano remuk hujan padal bandhang rantu tumabang kang raka nanging sang didiri kemarin kawiyos ing lisan kadene akan putri Dumas Miah Talang Mati kang parang sedaya nganti berambaben-aben ingkang sarana bimadu daup katampi ingkang hamanggugati menika ingkang angka sepisan winastan boga jenar Bogamon Samarana yakti sarana dahar kembul bujana Mangandra Wina tan kanten wujudipun tirta tapan tirta wening sarana hamar unjukan putra kesemanten Gusti Kalung ratone wong siki upacara pambedoling pun nang sekar mayang pun kepanangan tumuli lumampah tumuli didaya mangke madal maselan putri Dumas Miah Talang Mati lampun katuping manut mondon dahat sumilir candrane ilir ilir tandure musuh milir tak ijo raya raya tak segot manten anyar
Asa